Akramasi nanging yen ngramasi loro ati ora gampang kaya mijet wae ngranti lingso nanging yen metani loro ati ora gampang kaya mijet wae ngranti endah ing omah segara marang trites sakituleng Yogya eling aku tansah eling senajan kowe ra eling nanging yen ngresiki ati iki ora gampang kaya mijet wae ngranti endah ing ombak segara marang trites sakituleng Yogya eling aku tansah eling senajan kowe ra eling endah ing ombak segara marang trites sakituleng Yogya